Kudus. Panjenengan kok guru lho. Iya. Guru ngendikane digugu lan ditiru nggih to. Tindak sak petak ngendika sak kelima. Dados patuladan sekabeh murid. Iya. Panjenengan kedah tulus suci atine, suci jaba lan jerone. Panjenengan kok mboten Rama Kudus. Panjenengan pirsa ndok Quran. Yo ngerti lho. Nek panjenengan pirsa ndok Quran. Ndok Quran iku jabane putih, jerone semu kuning, semu abang. Nek digondhok banget mboten bedane kaya sampean. Panjenengan pirsa kok gedhe lho. Pirsa Rama Kudus. Wah, gedhodong iku jabane alus. Jerone renyah-renyah, mboten benteng kados atine sampean. Rama Kudus. Mboten napa-napa. Lan sak menika panjenengan mboten kersa maringi pengadilan bab sedanipun Kang Mas Sunan Prawata. Wiwit dinten sak menika, kula ipat-ipat. Kula mboten sudi dadi murid sampean wae. Juk. Sibeng Aryo. Sibeng Aryo. Larang. Ojo nganti seliramu keblongot. Sinten tiyangipun ingkang tiyang nyawang wahanan ingkang kados ngaten. Tumindhaipun Kalnyamat kurang ajar. Panjenengan guru Kalnyamat murid pindhane bapak lan anak. Nanging Kalnyamat ngurang tata nungkak krama. Matur wonten kersa panjenengan pandherangan mripate srawean tangane muncrat-muncrat idune wani ngundamana dhumateng panjenengan wani nyuwiyah dhumateng panjenengan kesah saking panti kudus napa bokong ngecohi sampean kurang ajar mboten cincang Kalnyamat murang tata. Iya Kalnyamat. Wani gegabah nyuwiyah dhumateng panjenengan. Ing atase anak ngundamana dhumateng tiyang sepuh pungkasane Kalnyamat ipat-ipat banjur kesah ngecohi dhumateng panjenengan. Wonten iku. Wes.